Terang temankan laras guru. Tapi kalau Mbak Elsi nonton Fiji, itu nonton kebelancaran Fitri dari pun Solo. Jadi dia pun jantung di saya tapi karena saya ini tidak ini kelahirannya kan bukan hati-hati Fitri ini garapan pun Solo. Terus nonton malah nama Rumian mereka yang kebukiru kalian itu asal pun meskipun jadi kalian buat makan lagi mesti nganggu kebukiru. Ini ku paling kondang. Si pun makan dia zaman Rumian Mila menangi konten band ini musik gede kan Raikan kan Solo. Kali kalau zaman target musa dalam sama ini kan supaya kegiatan yang wonten keraton berarti sudah sangat dipun kenapa boten pun parangaken dipun kenapa boten wonten sak jambine keraton atus dene busana-busana menika setelah 1940 menika wonten palira saking sedherek sama monggo menawi badhe dipun tiru ya gam ini bilang ini pun kados dene wonten napa nika edan-edanan menika penyebaran angin boh edan-edanan Sangler Boyo yang edan-edanan tadi kan info yang mana sak lebetnya karton Sangler Boyo atas bila mangke dilalatan terkait kritis masih kok bentuknya bentuk Solo senajan boten sedaya terus sedaya mangertos sing bae ngerti lagi garap Solo garap anu ora entas iki iki pakai kendangan kalian apa kendang kalian pun beda di garapan Bayan kalian Solo. Ini kan dia masih ya. Ini makanya yang kulatrakan nih apa proses itu ini garapan Jogja. Bila makin monggo panjenengan jadi apa jadi juru mulai saat ini. Dan ini kan sinau mangertos nek iki Jogja, manten Jogja, menika Pak Pemimpin ngagem lancaran Indri Laras Lendro Pakat Songo ingkang garap Ngayujan. Dari RRI Jogja Apa. Mangke menawi boten dipun apa diwarakaken kontularaken kalian sederek sanesipun nggih. Sesuk nggih ngertine menawi wonten niku. Iki bab gede nggih. Ada nggih Mas Agus nggih. Ana sanesipun sambetan gending Pak Pri. Nyuwun pirsa menawi gending Gati Padose menika apabila dipun angge nalika kirab para siswa wisuda menika sae mboten ados tambur kala wau menawi para siswa menika pun wisuda yen wonten arak-arakan menika apabila dipun paringi Gati Padose menika cocok napa mboten? Nggih, niki klebet gending pakem kagem temanten. Mila anggenipun judulipun gending Gati Padose. Iki ngateges padha asih. Jadi nek niki dienggo kirap Wisuda. Wisuda nika terlalu memaksakan. Dudu gone. Oh nggih. Ora muni ora entuk ya. Nggih. Dudu gone. Saya nggih. Dudu gone yo. Pun sing iki. Gantos mangke gendeng napa nggih? Wonten gendeng cara balen kanipun wonten nggih. Iku ora dadine mungkin dadi kaya maten. Dadi kirap. Ados arak-arak ing penganten. Nggih kan nah nggih maksudnya kan wisuda. Nek kan arak-arakan gagah ternyata. Nah, kan sing cocok jane apakah Gati Padose atau Gagah. Iki gendeng cara balen. kirang anu nggih.
Jenengan kalau wingi anggen apa, Pak? Wisuda. Iya. Piringan anggen. Karena lagi biru. Oh. Ini mboten sio dadi latren penganten. Ya mah alon-alon wajar. Lah nggih maksudnya kan nganu lho nek dirungok kali jreng. Jreng. Kan wangun nih lho. Makane nget lho niku ket riyen niku. Sebenarnya yang penting faktor makan ya. Oh, gedhe ngako. Dari potensi itu yang arah isudan ampunan dulu. Potensi mending cara balen tapi mending Pakor mata. Harapan keraton surat gitu ya. Apa? Mungkin yang pengenalan ini. Sudah menjadi trademarknya makan Jogja. Ini jadi produksi. Kali akan garam sedikit itu. Nanti seorang kita senang dengan air cat langsung apa jadi namanya. Ini kan sendiri. Biasanya kan bisa kan ini. Nggih. Cuma ya cara balen. Cara balen sama itu aja Pak. Saya balen ini otomatis. Apa kan anaknya kamu tuh sih rasa disambung-sambung tadi. Digabung. Karepe ben ngatus manten arah-arahan. Arah-arahan nggih. Amargi gagah ngaten. Sudah sepasang. Gede jadi kalau belum nasan podo asli mus podo asli teman samping bit lo gede pun gede podo asli. Tapi sih pun pengalaman apa nih? Kira anak-anak sudah. Yang ada yang mau pas makan itu memang jago itu. Tapi kok yang ini kok sih bukan berkapas nih kok itu. Nah mungkin terus pada saat itu begini itu Pak. Liko pun wastani Begalan ki seperti ini namung disungsun kaos syukur. Ini wonten kalih. Nanti begalan ini yang rebutan perkakas itu ingin namung kangge syukur mawon. Saged dipunadani nalika bibar siraman. Siraman juga terus panten kan ngebur minyak mana nih ngebur ayam. Jadi barang pun pacar siraman, bapak ibu, mungkin kita ngajeng taruh apa yang khusus terus ngecolke ngebur ayam, coba yang lepas ayam serono. Nek siraman gone manten putri ya sing dicolke napa? Dere bukan darah. Dere yang masih darah. Jadi yang banyak darahnya benar ini iseng dere ori sini. Wah, ini rasa orisinil. Jadi ayam dere mungkin nek siraman manten kakung sing rumah sakit nggih jago. Syukur jago sing wis iso puruk. Kale bakale puruk nggih. Ngurui. Jadi nek dicoba itu iso puruk aku gagap manten ya iso puruk ya. Mane-mane to. Ane panuki. Itu karena pas saya kesana langsung dapat makin itu wis saking sugih apa-apa turah. Nah itu terus jadi kita pun simbolakan mungkin sami rawon itu rebut begalan itu perkakas alat-alat
dapur. Wonten ugi kan estunipun menawi asaranipun sedatan mangke wonten ingkang mantu sepisanan panwastani bubak kawah terakhir tumplak punjen. Tumplak punjen itu mangke Bapak Ibu niki pinangka mantu pungkasan. Misalipun putranipun 3 yang terakhir, nah niki mangke bar sukuman manten putri yang ingin dimantoke, niki manten putri semandap mantene wau. Terus niki putra sepisanan sekalian majeng sungkem kali Bapak Ibu terus disangoni. Ateges iki wis gaweanku pinangka tiyang sepuh iki wis sampun, wong tuwa iki sampun. Iki wis tak gedhekke tak goleke penaan iki to dirapeke nggih. Iki wis disangoni. Anak loro putune telu sangoni kabeh. Putra loro nggih. Sangoni kene dhewe sing manten anyar wau disangoni. Nek pun musih kurang digambarke turane iki kaya bapak terus yuk Sawur. sami kamu konten ngeten iki nih buntelan rupane biru nek saiki iso nyeliki ya dikira 50.000 bel wis mantep nek rebut jika sing biru bel saiki ning 2.000 ada nyeliki kasih biru to 50.000 kali 5.000 wis sampe kodol cara mau jadi kasih ketahui lingkungan ini kenapa lingkungan ini jadi apa keliling banyak arisan ini kok bagian ini sampai lalu kampret tahun ini rasa syukur gawean minangka yang syukur wis sampun rasa syukur pun sekarang hidung-hidungnya kalian ini sampai lalu dan niki mboten dipun rasaken sedaya disebarkan iki mboten kabeh ini dhewe disikakan sithik mengki langsung dibetul langsung gampang nanti iki kita ditumpang plak iki tumplak hujan nek ten mriko wau sing rebut kabeh sing rawuh sing ten iki wae sing rebut putut-putute cilik-cilik sing godhog kabeh rebut iki kita mau kurang ngomongnya dari itu boleh kali bawa sing abang keri tuh gitu sih putu-putu yang ciri-ciri itu saya belakangnya tengar gambar mata ini kenapa syukur sampai syukur ngagem jumlah hujan sampai ngagem dua kurang meneh terus nganggo putu au tinggalan gitu itu namun ada itu gaya Banyumasan ini mbak anu sing apa lagi makanya sih ya jalan apa ini lo kan pada keburu sih ini kan ada peta apa kan Banyumas jadi malah gedenya di Banyumasan hobi ada Raya Jogja pun garap tari cepat sedikit yang akan ini wawan apa para boyong agama ini ngindrong tipikal kali kan di sini no wajan simpul supaya barang ini kalau dari tahun kan orang pak juga kompor gas itu ya tahu karena ini ya bisa simpul saya itu yang sering barang orang sini sebagai itu maka dia ini pun jam-jam maka namun berbeda dalam mereka sabun hari pono